kluban sawah jenenge napa mawon? Macam-macam ya. Campur-campur nggih. Padose gampil teng mriki, ngono so. Nggih, ndak sempet kan boleh gampil. Kok mboten mesti enten. Oh. Nganu sih. Nek jenenge musim sawah nika mboten sempet sawah napa nggih yo. Asmane sinten ku? Aku juga lagi kok. Nono, si Nono. Iki sambal klopo. Iki sambal apa? Terasi. Oh, terasi. Iki ikan asin iki. Ikan asine napa niki? Niki Semeru. Semeru. Kaya jeneng gunung. Namine Semeru.